durung titiwan sini apa sira ora percaya marang dawing pun bapa nggih Bratasena demi gonjang-ganjing langit kelap-kelapaton lirikin sangin sang maweh gandrung prataning Kyai Semar Pondo Pancawara swaring bumi langit sedherenging harga kadya ngestrenana Bathara Guru iki Kakang Ismaya ya aku pancen niat ngadepi kowe Manikmaya Guru yen nitik saka tembungmu sing unine kowe menehi pangapura marang Pandhawa kuwi mau mertelakake menawa gagari kayiwangan mau jebul durung bisa ngelingke tumindakmu kang salah kuwi Manikmaya yen pancen kowe kuwi dewa isih duwe rasa pangrasa kudune sing kowe ngucap kaya ngono kuwi sing salah dudu Pandhawa sing salah kuwi ya dapurmu dhewe iki Manikmaya kowe mbok aja banget olehmu nyalah gunake wewenangmu dumeh kowe lagi nyekel panguwasa kok terus dienggo perwasa wong sing tanpa dosa Bathara Guru ing atase Werkudara kuwi ndandani jiwa kani medhar kawruh rasa jati ya kawruh panunggal ya sangkan paran lah kok malah tok anggap buka wadine dewa iki piye kuwi wadi sing endi ati sing ndi ora dewa pengung ora ning barang becik dianggap wadi barang demen karo Durga ora dianggap wadi piye buta wedok kok grumut pirang-pirang dina nganti rusak tumindakmu kowe lali aku iki dewa le Ru kowe iki adikku pira bara kowe matur nuwun karo Werkudara sebab ora ketang plungsu-plungsu dheweke wis meludu ngrewangi dewa ndandani jiwane manungsa supaya tansah eling marang dalan sing bener. Bathara Guru, yen olehmu dadi pemimpin dewa, mongko cak-cakamu isih kaya ngono kuwi. Isih seneng nyalahgunake wewenang, aja njagake yen kayangamu kuwi bisa tentrem. Kowe dadi dewa kuwi aja sistem pamilih, Ru. Nek ora grupmu ora tok ayomi kuwi aja. Kudune titah kabeh iki tok ayomi. Ben kabeh bisa ngrasake yen rumangsa duwe dewa sing tukang ngayomi ngerti yen kowe ora ndang ngrumangsani kluputanmu aja jagake kowe bakal langgeng olehmu dadi dewa wong dewa kuwi dudu Gusti Allah dudu sing nyipta jagat mudeng cekahe aku ora trima aku arep gugat karo dewa sing sak dhuwurmu aduh Kakang Kakang Ismaya aku ngakoni kabeh kleputanku Kakang aku njaluk pangapura Kakang kule karo njuk ngapura yang aku kleru kuwi kowe njaluk pangapura karo wong sing tok gawe wis uyah-uyah mau nggih Werkudara apa ulun mundhut pangapura marang sakabehing kluputanku ya nggih Bratasena piye Pandhu bapakku Werkudara Gusti yang nyipta jagat wae paring pangapura marang titah kang wis mertobat lahir batin Werkudara Bathara Guru ya aku meni pangapura marang jeneng sira sawise kita ngapura marang tumindakku kang luput ulun mundhut tulung marang jeneng kita Werkudara sirepen gegering kayiwangan saka pangamu ing Brahala mau Bratasena aku saguh madhangi petenging kayiwangan watonku ya bisa madhangi pepetengku apa kang dadi petenging atimu nggih
Aku prihatinake bapakku Pandu ibuku Madrim kang semapan ana ing kene. Apa para guru bisa mapanake bapakku Pandu ibuku Madrim ning swarga Tundha Sanga. Aku saguh madhangke peteng para guru. Priye kakek? Ambuh. Kono putrana Dewi. Yen pengen pulih lakon sing becik ya kudune kowe nuruti marang areping si Werkudara. Nek kowe awal nuruti marang Werkudara, ya wis bubrah kayanganmu. Swarga Tundha Sanga, ha aku wis krungu. Kuwi sing dhuwur dhewe aku Werkudara njaluk ora nganggo tanggung-tanggung mesti sing dhuwur dhewe. Nemung Tundha 5 Tundha 7 ki nggo apa? Tundha Sanga. Lho. Swarga sing endah banget. Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir kincaning sang malih candrung. Oh iya ya nggih Werkudara. Wiwit priye kalenggan iki Pandu lan Madrim ulun entas saka kawah candra dimuka. Tumuli ulun papanake ning swarga Tundha Sanga Werkudara. Lang-langing driya mangu mangun kung kanduhan rimang anak anung anindita anak-anakku pendho kang soleh bisa nyuwargake marang wong tuamu kuluk pun paring tarima kasih marang anakku Pandhawa kang bisa mentas penandanging wong tuwa. Lekasmu kang mengkono iku aja mung kandhek kanggo wong tuamu dhewe wae ya nggih, nanging uga tindakno kanggo ngentas penandanging para kawulamu kuluk. Iya. Wis pokoke dawuh Pandu Bapak. Wis kuluk tumuli rampung ana kesangguhan kita, dimene ora cacat jeneng nggih Pandhawa. Pun bawalan pun ibu mundhut pamit nderekake pulun Bathara Guru mapan swarga Tundha Sanga nggih Pandhawa Jaya Wijaya Jayanti. Tata Pandhawa tata Kadiwisaya Indriyak Sasara Maruta Pawana Bana Margana Sang Brahala aku wis nyumurupi sejatine sira iku sapa
Urhanana iki para Pandhawa wis mentas saka ing kawah Candra Dimuka kepala lusing panggonan Madrem wis dipapanake ing swarga Tundasanga awis saka moganing para Pandhawa mulane yen nganti sira ora enggal urut cat brahalamu kuwi mengko malah gawe banget asmane para Pandhawa nggone wis sagung nyurup marang pangamukmu. Kakang Semar, aku nyuwun pangapura Kakang. Ndika boten luput. Sinuwun boten luput. Niki ndika pun tepi tembung tiji tibeh. Mati siji mati kabeh. Mukti siji mukti kabeh. Ndika boten nikahake kalih para Pandhawa. Buktine ndika sumusul dhateng Kayuwang kanthi Memba Brahala kala wau. Iya Kakang. Aku ngrumangsani dadi suryaning Pandhawa. Kula nggih ngoten, kula niki dadi pamonging para Pandhawa. Mila monggo Sinuwun Prabu Kresna sesarengan kaliyan kula. Rumeksa dhateng wetahing Pandhawa 5 sing pun dadi lambang dasaring praja. Niku ampun dilalekke, ampun nganti disepelekke. Nek nganti nglalekke Pandhawa 5 sak jiwane, ajur negara kita niki. Iya Kakang. Iki menika monggo Sinuwun dipun inggahaken malih ing bab kawaspadanipun dipun tambah malih ing bab kaprayetanipun sabab nek boten nganti waspada boten prayitna gampang di bedah kalih mungsuh sing ajeng ngersaki praja Ngamarta sak isine. Oh iya ya Kakang. Niki empun padha timbul pentas ing kawah Candra Dimuka. Mila monggo Sinuwun sareng-sareng kundur kaliyan para Pandhawa. Ayo tak dereke Kakang Hayang Tapa. Werkudara Kakang Swaropa sampun titi purning gati anggen paduka nyuwargae dhateng Kang Rama saking Ibu. Nggih. Pitung kasdaten Ndara Werkudara. Mugi-mugi wekasing pun Semar menika bekti dhateng tiyang sepuh lan bekti dhateng sing dianggep tuwa niku hukume wajib. Ampun ngantos luntur lan kerukunaning sedulur kudu ditasah dilestarekke ing salamine sedulur siji lan sijine kudu bisa rumeksa marang tata kramane wong seduluran kunci supaya lestari kanthi becik oleh padha seduluran mbuh kuwi sedulur tunggal yayah rena apa sedulur ketemu padha gedene bakune aja padha gawe kabeh lan siji lan sijine. Yen ana anak padha ora rukun kuwi wong tuwa ya ngrasake pidanane. Ning yen anak padha rukun ya kaya kang bakal tindakke Ndara Bima lan sakwise iki mau bisa dirasake marang Sang Pandhu munggah nyang swarga langgeng. Mula menawa anak-anakku padha welas marang wong tuwane aja padha congkrah. Kudu tetep mupuk marang kemanunggalan utawa karukunan. Kakang Semariyo pun Ndara monggo keparenga nglajengane paduka tansah bekti dhateng negari urba dhateng praja Ngamarta dene kula sak kanca ngrumaosi kathah lepatan kekirangan dhateng Bapak Rektor sak jajaranipun sumangga para pamirsa pun para miyarsa pun Semar sak kanca nyuwun gunging samudra pangarsani puasane ngatur monggo Santi mugi babaran Ulindra kados Ndara Kudara dadi anak kang soleh bisa nyuwargake marang wong tuwa lan uga bisa merdekake marang negara sak lan padine. Iya. Pungkasane ngatur Bung Santi
sepisan merdika tetep merdika salaminya. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saka buka-bukan joget tanda syukur marang pangeran. Semonggo Gus. Be